Ham. Oh demet ki. Turu to. Bagong gugah bapakne digetak biyen. Mangkel aku. Wis kaya ngene kok malah turu. Petro butane ndi? Kae lho. Bener kandhamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir kok. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak. Tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Dadi kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitul tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bukti kula kunjuk ya pitul tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma karak. Wis kuno banget kok aja ditoke to. Wis do lali iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pungulun Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pungulun Bathara Yamadipati. Nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bukti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul bumbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Diponirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangen. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya mong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Diponirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Diponirmala lan Pertangga Jiwa. Iku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi garping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora samelu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wang Sulandra. Apa sing demonge Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karangkadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku kesandulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe lek dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngobal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki. Aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru. Ayo sembrono ora.
gugek sadulita mel mono kawan anak-anakku nolo gareng Petruk Bagong wis komplit. Nggih Pak, nggih Pak. Nggih napa? Petruk piye kabare? Jumengklungen kaya ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging watu item. Bareng kowe sowan aku weruh marang blegere anakku Petruk. Nalika semantri wang kula Bathara Guru dawuh kaliyan kula kinen ngentosi wonten alur repat kepanasan mboten kanthi kanyono-nyono rawuhing para dewa arep mrawasa ali kula ali Bagong. Nganti kula diwangi karo tiyang sepuh kula. Sapa? Rencange Bapak riyin Begawan Solontara Gandharwa Raja Bali. Iya pancen wong tuamu wis diunggahke derajate minangka ganeping para Jawata. Nggih. Ya bareng ngoten para dewa kawon terus Hyang Mikul Narada dawuh kaliyan kula Petruk aja nganti kowe sak pejagung karo Hyang Mikul Bathara Guru awit iki ana niat sing ora prayoga saka Hyang Mikul Jatimurti. Mula kowe mulya merga nadyan kowe mulih tekan Karang Kadempel mongko Hyang Mikul Jagat Girinata bakal rawuh ana ing Karang Kadempel. Merga saka penemune Hyang Mikul Jatimurti apa sing dirindakake bapakmu mau dianggep padha karo bakal nguasani sarta ngembari marang panguwasaning para dewa. Ngaten Pak dawuhipun Hyang Mikul Narada. Manik Maya lho. Inggih Kakang Ismaya kula ingkang sowan. Lah kok bener ature Petruk? Durung rampung Petruk ngene matur kelawan aku. Yen to Hyang Mikul Bathara Guru ya isi Manik Maya bakale rawuh ning Karang Kadempel. Padha slamet Manik Maya. Pinayunganing kawidadan sowan kula Kakang Ismaya. Kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Iya tak tampa. Eneng apa? Apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu? Apa kowe ngaturake apa sing wis ndaturake lumantar Petruk kantong bolong? Kakang Ismaya, sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika Kakang. Nanting bab apa? Menawi Kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata. Tuwin Kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten kayiwangan dipun ora arik dening Petruk menapa dene Bagong ing atasipun namung jalma wantah tur dasaripun derajatipun namung kawula teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan. Langkung-langkung Kakang Ismaya menika prisa bilih Sekar Lempertangga Jiwan Sekar Jambu dipun nirmala menika upami dawah sakmangke boten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata. Teka Kakang Ismaya anggenipun sampun lampah dados titah sewantah badhe nyuwun Sekar Pertangga Jiwan dipun nirmala menika monggo suraos kados pundi? Sami kemawon Kakang Ismaya menika ngasuraken derajating kadewatan. Sami kemawon Kakang Ismaya menika badhe ngasuraken dhateng kalendhanipun ingkang rayipun Manik Maya. Kanthi cara mekaten kula mboten narimakaken ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking kayiwangan menika mboten saged dipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep. Kakang Ismaya lah kok tekan semono nggonmu mikir upama aku kuwi gelem dadi dewa, upama aku gelem dadi Jawata ning kayangan mestine ora kowe sing dadi ratu ning kayangan. Mengeneng loro antaraning aku apa Kakang Teja Mantri. Ning kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa, pendak-pendak ngluputke aku. Niatku rak mung kepengin bangun desa. Desa iki ada parane saka kayiwangan. Aku malah tok senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon. Aku kuwi rumangsane ming titah. Wong dene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titi sing Ismaya, monggo aku ora rumangsa dadi titi sing dewa.
lehku dadi menungso ya tak lakoni kanthi ikhlas. Aku mung kepengin duwe niat apa pancen adhiku lanang ki isih eling karo kakange apa ora. Ing akase aku ki mung nyilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka pelem pertangga jiwa lan kembang saka jambu dipa nirmala. Mongko kembang kuwi ora saben-saben ming pisan nggone tukul ning bola bali merga pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala kuwi pangananing para dewa. Saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi daharaning para jawata. Lah kok dadi aku ming nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora, malah mbok arani sing werna-werna. Dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa, mbok anggap aku pengen dadi ratu ning kayangan. Wah, ora guru, ora Manikmaya. Najan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem, najan uripku ming sarwa sekeng. Aku wis kepenak. Nah nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten. Apa aku kleru? Apa aku luput? Yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan, srana aku njaluk sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Apa aku kleru? Apa kuwi ngurangi kayamu? Apa kuwi ngurangi derajatmu? Apa kuwi ngurangi wibawamu ana ing kayuwangan? Lah nek kowe duwe pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk sekar pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala sing marai wibawamu asor. Ning merga gedhoanmu, merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi, kowe wong cetil, kowe dewa sing ora iso andum karo kulawargamu kowe Bathara Guru. Ora sandadak kopian gunung tanpa guna. Niatmu piye? Kakang Ismaya aku mung kari manut. Apa pancen kudu taker marus mulang tatu? Wah. Lah kok kaya ngono ucapmu. Kowe karo aku ki sedulur lho. Kowe ki adhiku. Yo nadan derajate beda. Apa ora sawu diru ning atase mung perkara kaya ngono lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama. Ora peduli. Kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat. Ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi Nalindra. Sarta ora bakal tentrem nggonku dadi dewaning para dewa mangreh para titah ana ing jana luka. Mula wektu dina iki ora gelem urungake kersaning Kakang Ismaya. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh setan alas kowe. Bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru? Wah, lah kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endro. Sandale ngenangi ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Mono tekleke. Wah, lah kowe. Kiye apiye to kiyak-kiyak. Antil sisan kowe. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa? Didelok sisan, Tru. Bathara Guru karo Semar nek Dedaya sapa? Nek Dedaya Semar, kowe karo aku gleleng, Tru. Wis karepmu go. Ayo. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Mula ta mula kayuwangan hawa panas ingkang kagila-gila. Jebul Manikmaya nerak pacak nerajang perbatan. Ismaya ora bisa meper mubal-babaling kanemurkan. Putulun. Putulun sakarone padha sirepen kamurkan kita Putulun.
Manik Maya wonten dawuh pukulun Ismaya kula ing mestine sira kuwi tinemu werda nggih kita tinemu tuwa kudune bisa meper mubal babaling kanepson Manik Maya kita ingkang tinemu taruna aja gampang kebrunget marang panyakra bawa ingkang mboya bener Ismaya kuwi wis nrimo tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong lah kok dadi ming kepengin wujuding sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala teka kita malah ndakwa kelawan Ismaya ingkang ora-ora sinenggusi Ismaya bakal ngembari marang panguwasaning para dewa Manik Maya lamun nduk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita sayekti ing dadi nalindra ning kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar Upawata Teja Mantri nanging gandeng kita ingkang satemene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata wekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal wekasan Ismaya lan Teja Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mengkene iki merga saka pradul kita lawan wong atuwa kita apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manik Maya waduh dak ana cah cilik gleleng itu kok gleleng misah Semar karo Bathara Guru ki Semar ya ndodok nglumpruk Bathara Guru ya sedheku sapa to Bagong ki ngawur ora. Sapa ya? Sang Hyang Wenang. Kelas piro? Kelas 2 dinggono. Kayak dewa. Masa? Kayak dewa. Iki suwes ora. Kok ngono iki dewa? Waduh ayo. Randana nek kae nyemelangi tenan, Gong. Awan ndodok nang kene. Oh iya. Pasang nyuwara ora. Wanyuwara ditenono kowe mah disotke. Bagong iki pancen setan ora. Dengkulmu ora. Nggih pukulun sedaya kalepatan kula diagung pangaksami. Paringna sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala aturna marang kadang kita Ismaya inggih pukulun kita bali marang kayiwangan lamun kita ngiri godha kakepaning Semar aja takon dosa ulun ingkang bakal paring pidana kelawan jeneng kita inggih tulistakaken dawuh Kakang Ismaya monggo aturi nampi sekar menika guru aku njaluk ngapura nek ana luputku ya guru kula ingkang nyuwun pangapunten sasampunipun kula ngaturaken sekar kula nyuwun pamit sing ati-ati Ismaya kula wonten dawuh nyata nadyan wujud derajating Panakawan nanging kita lantik panggraitane teka kita bisa weruh kan kahanan ingkang saknyatane nggih sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala iki krana uncating dewaning buga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri ingkang mapan lan cumandha ana ing kayiwangan dina samengko wis kundur marang Praja ing Amarta mugi-mugi sageta mandi ngendikanipun Hyang Pikulun asih prana matur nuwun Den Ndara Punta Ndara Werkudara ya Semar iya Kakang Semar enten apa kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal mbangun desa nggih apa pancen bener mengkono nggih leres malah niki pun kula wiwiti srana kula wis entuk syarat sranane apa Kyai Semar
wujudipun Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Dipa Nirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Niku sesingidanipun Iwang Pikulun Bathari Sri dewaning boga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa boten sami tanggap. Namung sakmangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengkono aku ngaturake panuringking tanpa pepindhan Kyai Semar. Ya. Petruk ngopo? Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewu kapakan Diagung Pangasami ora dadi ngopo. Amit ngaturaken tebah Siti Sekul. Binung teling koron klopo apron tambah bila wonten lepat kula nggih krungu jatusanipun Bapak Semar. Iya ga wis. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates. Tapel wates ngendi? Karangkadempel. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono, Pak. Nang apa Petruk? Wonten buta ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara goleki sampeyan jarene endi Semar gerak-gerake sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka Jaya bocah ora dalah sapa Raden Janaka piranganing Pandhawa kowe sapa Tega kala jajal werka ya ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu. Kok asline kaya udu buta to kan. Wong kudune tandung tang-tang ndung jleng dadak nek guntak kok ngene kok tang-tang kok ora rampung-rampung. Kaya ora ngerti budaya. Kaya ora ngerti jem-jeman. Oh, andake Semar ora. Geger, Pak. Oh, iya. Ndara Werkudara Janaka kalah. Pak. Ndara Janaka karo Ndara Werkudara kalah. Terus iki mungsuhe sapa? Butane gedhe banget. Ngamuk gulung-gulung kaya ngono sawah Tegal rusak kabeh. Wah. Oh demet ki turu to Bagong gugah bapane digetak ben mangkel aku wis kaya ngene kok malah turu Petruk butane ndi kae lho tak deloke Semarika ten mrayitna semuliris seka balik titiyani Gandayani buta wae ora galak Ndara Werkudara dicokot Janaka dicokot ora galak iki
kae mungsuhe Sinuwun Puntadewa. Terus Sinuwun Puntadewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko rak buta kae kalah. Apa iya, Pak? Domongi kok. Dawi bapak, iya Petruk piye? Ken perang. Sopo sampean? Aku ora iso perang, Petruk. Sampean mboten perang ming cukup lenggah terus buta nika ngamuk disembah. Aku nggih, pun gawe selak adem banget iki. Ngene mabus wonten wonten balung mak cekot-cekot-cekotmu. Bisa satu nggih, Mas. Ayo ndak selak jenenge adem. Wong edan ora tak maju nggih. Apa iki? Prabu Puntadewa. Kowe sapa? Aku Jajalwerka. Jajalwerka. Iya. Ayo di Semar Badranaya. Tak cekel bakal kanggo ganjel isining wadhuku. Jajalwerka yen to pancen arep mateni kelawan Semar. Janyatane Semar kuwi Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Yen to Pandhawa kelangan Kakang Semar, tetes Bayu kang tapis ora bakal duwe kekuatan. Mula tinimbang Semar ingkang tekaning pati aluwung Puntadewa sakadang ingkang mbok sirnakake. Ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Mapan lak gagrak dadi serisen ning wadhuku. Namung sadurunge kepareng aku ngaturake sembahku marang panjenenganing Sinuwun Prabu Jajalwerka. Iya ming sampeyan ingkang bisa nyiwargake lawan pati ning Puntadewa Sinuwun. Waduh mati aku. Prabu inggih Yayi. Kenging menapa paduka ingkang wujud raseksa. Kono nami panjenenganipun Iwang Jatimurti menapa dados gegayanipun Semar menika kedah nampi cobi. Nyatanipun kula ingkang kadhapuk supados dados pacoban Kyai Semar. Lah kok jebul malah para Pandhawa ingkang saged nyingkiraken pacoban wujud ingkang Raka Indrawati. Setemah kula wangsul wujud kaya wingi-wingi. Inggih Koko Prabu. Apaniyatipun Semar Badranaya menika kandhas dumugi ning Batus. Mboten nggadhahi niat menapa-menapa kejawi amung ngambangun desa Karang Kadempel. Yai wonten dawuh. Maitra mekaten kliyan kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kari ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk mengko dianggep pukulan Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhape kata-katane sing pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep dihapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Kok mosok? Iya. Welang mergo ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Pemenang disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Bener kandhamu iki, kandhane kok.
sing iso ngapusi jebul raming menungsa dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir kok, aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Dadi kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitruk tak tampa pangestu Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pulundra Brahma bukti kula kunjuk ya pitruk tak tampa pangestu Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bukti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Nek nika lha nyikep tenanan nganti rasa ambekan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bukti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulung Tampanono. Niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora mulut genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul bumbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Diponirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayuwangen. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya mong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Diponirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Diponirmala lan Pertangga Jiwa. Iku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi garping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wang Sulandra. Apa sing demonge Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Bro gegeku kesadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe lek dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngobal-ubal entut modar. Ngontute bapak iki. Aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul ben awamu. Yen mboten purun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa lho ngadus kok awake. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Waduh. Ya mulai. Lho kok saya mulai to? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah
candra di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbak aku ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Oh mboten perlu wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Esunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nang nganti didukani bapak kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tok sewani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula pengen boyong sekar kurang bertangga jiwa sekar jambu dipo nirmala niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun karang kadempel kok pulun. Iya jare wis disebul ndase. Oh Kang. Wah Semar iki ngapusi. Semar iki biasane sok omong ngono lho. Gedheke atine ning jane ora ana apa-apane. Lah jare wis disebul siramu kowe iso dedaya ngungkuli dewa. Adantem bicara itu kok aduh mati aku aduh kejerawatan aku mati aku apa iya kowe kok aku sih ngrasake lara wah wes ya mulai ajare Semar lah ngopo ngapusi kok nyatane musuh dewa ya karo kok tendangane aja kok gawe bapak kok bapak piye terus piye njaluk bantuane sapa wes aku kowe terus kowe wae sing disebul Semar wae aduh mati aku apa meneh aku sing durung disebul ya antem pisan iso almarhum oh ya nganggo pikiran kok ngomong iki aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan musuh para dewa itu terus maksudnya piye Petruk aja mlayu kencang lari dayang pak pong bu bolong kali cede sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh pukulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sanjane para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara inggih manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula ya bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuwana bandane angka loro rusuwana bojone angka telu rusuwana anake mesti bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mokal yen kita mbailani karo Petruk kantong bolong. Ya mong ngene ya. Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, ulun. Sartane Petruk kantong bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jatine lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar oh ngaten Bu Ulun ya wis ngono wae ya Salantara kita bali marang kewajiban kita Petruk ben bali marang Marcapada bali marang Karangkadempel oh iya ngestaken jauh ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata oh iya ngestaken jauh Bu Ulun wis ngono wae Ulun kondur makayangan sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka pulun ya wis karya slamet ya Petruk bali ana Marcapada mriki ngestakaken dawuh
gawe geger ngawal lah. Ngapa iki, Gong? Jarine tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Ah, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe iki pedhot dalan iki terus angel eling angkat, Dok. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae, nggo taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, jangan yer ngapa kowe. Wis to kon ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Oh, dalem, Pak. Bagong. Dalem, Pak. Wis bapakku. Ora ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petro. Wis kowe bali kondo karo Semar. Apa sing dingendikake dening Wang Pikulu Naroda, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulu Jatimurti. Sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro. Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh monggo aku iso ketemu karo kowe Petro. Matur nuwun Den. Dening ndara-ndara kula sampun sami ngestreni anggen kula miwiti mbangun desa Karangkadempel. Yo Kyai Semar. Krana puncaraning desa Karangkadempel bakalan nyembuh wibawaning Ratu Ngamarta. Semono uga aku Kyai sing gedhe pangapuramu yen tak mau dinawan dening Wang Pikulu Jatimurti nggih. Kula wis ngertos. Sekar pelempar tangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Jebul dados papan pandhelikanipun Sang Hyang Pikulu Bathari Sri ingkang uncat sawetawis saking negari Ngamarta. Samangke sampun kondha wonten negari Ngamarta. Karangkadempel ingkang kinarya marga tindaking Bathari Sri. Wekasana mangsawan dhewe Ndara Reja mulya napa sing ditancepake isa tukul ngrembaka woh-wohane. Iya Kyai Semar. Mula gandeng sedaya sampun paripurna. Nek wonten lepatipun ingkang abdipun Semar kula nyuwun pangapunten. Kinarya sesanti Sura Sudirajane Kang Ret saha brasta kaliyan kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu ing samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten nek enten lepat kula pribadi lan kanca-kanca anggenipun atur pasugatan dalu menika Ndara.